Wedok ya nomor loro ya. Isin jare alaku wis kadung sing tonggo iki wis kebobolan apa ta aku iki. Lah ya wis pintu ono terus e kayak wong rungune telu lho bukti no bae. Pintu. Ya isin tapi wong anu wis gede-gede. Ana ae joko gak kawan. Apa nah, kok bu, terus pokok coba ni, sak lebu cain ko. Jadi tanya Gusti Allah bu. Nah, iya. Singin ya? Iya. Lepnya, siapa nak bak? Lalu, murak apa? Murak meser nyapu sama anak bae kok utuh nyapu Mbak, iku kondisine ekonomi